Años. Años. Pasar Senduro. Ning Pasar Senduro iki jerene to lho. Ono warung sing enak. Jenenge rawone Bu Her. Tapi sebelan dia. Tak takokno wong iki. Nesane Posek. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Persis warunge Bu Her. Lae. Selatane Polsek. Polsek Senduro. Oh mlebet, mlebet sing nggih. Nah, timur. Masuk ke selatan. Warung Bu Her. Sae terus ya? Oh, ini kumbatan langkung sae. Langkung sae ini. Iya, langkung sae. Mata nun, Mak. Iya, sulung. Tak ketakon-takon sing liane meneh. Hei, opo iyo. Warung Ibu Heri wis terkenal, wis legend. Wis mulai kapan? Hei, tak takok no Pak di situ iyo, hei. Pak De. Ngertes warung Ibu Heri, Pak De? Warung, oh nggih. Satean Rawon. Satean Rawon? Nggih. Oh, anu? Pun lami, Pak Jen? Lami mas, pun mulai lari tasian. Bu Heri nih gue, tak sih si perawan ting-ting. Wow, saat nih kita sampai wes puyuh-puyuh. Betul-betul. Oh, legend berarti pak. Sing tujuannya nopo terus si Bu Heri, perawan ini. Perawan babat. Kuanu, perawannya dicampur babat. Enten pale, ucus. Ucus. Menjadi mulai 40 tahun lebih. Boh, 40 tahun ini tadi yang ikut dong. Waduh, legend temen. Mulai pasar lawas. Langganan aja dengan? Eh, gulung ngeten wis. Kantun mendat. Oh, kantun mendat. Makin eco, Pak. Rayo Prawo sih, Pak. Hah? Bedanya ambil rawon yang ini apa? Terus sih jenengan nih. Sing penting ini kan bersih. Oh, bersih nih. Terus rawon sih. Tapi masakannya kayaknya bumbunya mantep. Panu, leko. Oke, paling komponen juga nih sampean nih. Dadi sampean promosi. Nah, dulur menisan cepat pun boleh mangan. Ya ketok pon-pon ini kan usum corona gitu loh. Kuwi kene kena digawe sabune corona. Sik tak takon. Iki Cak Basman gak weru lek iki kentang iki. Weru Cak Basman. Pak, napa niki, Pak? Itu kunir putih. Oh, kunir putih. Ya. Kunir putih. Oh, kunir putih deh. Nah, kunir putih ini berapa? 1 kilo ini 7.000. 1 kilo ini 7.000. Oke. Wah, ini tower lagi. Ini biasanya digawe ini wadang ungu lagi. Kayu secang ya? Oh, bener dulu. Ini jenis kayu secang dulu. Oh, ini didol kerat-keratan gini, Pak? Oh, boten. Nah, on-onan. Saone 5.000 dulur. Kayu secang iki, kayu secang. Nah, iki 8.000.
iki oyote yo. Oyote keningar. Eh? Oyote keningar. Oh, oyote keningar. Sambal napa nih, Pak? Biasane, Pak. Campurane jampi. Oh, campurane jampi. Sik, sik. Iki kunir. Kunir iki pinten, Pak? Kunir. Kunir 7.000. 7.000 sak kilo. Niki kunci. Oh, kunci. Pinten kunir putih, Pak? Ya, napa? Kunci. Kunci sami kali iki. Kunir 7.000 lek iki jahe iki nggih. Temulawak kurkuma iki, Dulur. Kurkuma iki nggarai nafsu makan apik ning liver, Dulur. Pinten temulawak iki? Ke campuran wedang opo ge 6.000. 6.000 jahe ne pinten jahe? Jahe telung pinten? 30.000 1 kilo jahe. Jahe ne rodok larang, Dulur. Dadi memang ndak podah mbek pon-pon liyane. Bale ya nandure loro. Nah, ning pasar Senduro iki apa meneng ning Kakang Slamet. Kluman-kluman Slamet iki, Dulur. Ya. Paling murah to ono ning pasar Senduro kene, Dulur. Nah, iki ono situk meneh sing penasaran. Niki kayu manis. Oh, nggih iki. Ningale, Pak. Wah, wow, Dulur. Kayu manise sak pegok iki. Khas kayu manis. Pinten kayu manis? Kayu manis 60. Anu, itu gak lonjor? 1 kilo. Oh, 1 kilo nih, kiloan. Kayu manis, pinten? 60 ribu. Jahe 30.000, 1 kilo nih, Dulur. Nah, Dulur. Mau cetok, cak pas malu gue. Ya, tadi Dulur, Riko-Riko lek kepingin golem pon-pon. Ya, merini, oi. Yang bedake, cak Slamet. Lumah-lumah Slamet. Ya, sampe lek toko-toko ini dijamin murah, dijamin lengkap, buka jam 5 isu sampai kepine Pak Satu. Ya, Rini ya, lek Riko Blojo ini wah ya, seneng toh, pelayanannya oke, wongnya guyuan dulu mulai nih, Riko mesti Slamet sampai Toto Oma. Oke Dulur, tak nyang lawan ibu ya, lu wih bisa njak pas man. Lah, ya apa Dulur, apa pandangan nih? Loh, kue tok kape nih burine pasar Senduro kene Dulur. Riko, ini pasar paling ketok kucing terus apa ini sampah wong rame ya, ini pasar Senduro ya ndak kira Dulur ketok ya view ngene-ngene iki Gunung Semeru kok ketok pemandangan ketok ya. Riko lek ning pasar ongkep kipas-kipas lek ning pasar Senduro po ya sejuk tok Dulur adem awane enak ning awak dadi lek blonjo wo ya wis seneng tok. Ya siap no duit sing akeh. Soale lek Riko belanja ning pasar Senduro kene iki ku enteke akeh to Lur. Soale kerasa ndak muli-muli to Lur. Nah ning Kecamatan Senduro iki to Lur, ana suku Tengger. Ya. Soale ning daerah Bromo ning daerah Senduro kene dhewe iku ana suku Tengger lah. Suku Tengger iki to Lur, ana ciri khase to Lur. Nyandi-nyandi nggawa sarung. Ya. Panasan sarungan. Kudanan sarungan. Kademen sia sarungan Dulur. Masih nyang kondangan, nyang pasar, nyang Tegal, cangkruk, sarungan terus. Cuman yo beda ampek sarunge Riko Dulur. Lek Riko ning omah sarung digawe salat, ya, gawe kemul-kemul. Ya, lek ning kene ndak, masih jaketan, masih nyandi-nyandi nggawa sarung. Lah, jirene ning pasar Senduro kene ono wong dodol sarunge khas Tengger Dulur. Nah, tak goleki menawa Riko-Riko iki kepingin duwe sarunge khas Tengger. Rupane apa? Wui, ono. Eh, Dulur. Ketemu asli wong Tengger, Dulur. Nah, ya. Ya. Nggowo sarung, nyandi-nyandi nggowo sarung. Wah, iku. Mbak, mriki. Loh, lanang wedok ciri khasnya nggowo sarung, Dulur. Mas. Ete nyang ndiri kok? Eh, ini. Nah. Ya. Lengenan dawa sarungan. Lengenan dawa nggih masker sarungan. Mbake. Lah, sarungan pisan. Nyandi-nyandi mesti nggo sarung Dulur. Cak, sarung iki pancen khase Tengger ta? Asline Tengger. Asline Tengger. Soale di Tengger iku adem sejuk. Ah, ciri khase. Ciri khase nek pakai sarung ini hawane jadi anget. Ah. Ya, ya apa ya? Ini Tegal, gawe. Ya Tegal. Wah, iki nyang Tegal. Ini nek nang Tegal.
kaki ini. Lek lanang, ya. Lek wedok, perawan, durung di bojo, durung rabi. Lek wedok, durung di bojo ini. Jadi nggih metu. Nah, iki dulur perawan terus di bojo. Khas dulur kanca-kanca iki. Lek rika kepengin weruh model-modele gawe sarung iku ya opae? Ya engko ning videone Cak Basman berikutnya. Tak jelasno tutoriale sarunge wong tengger lho. Nah, Dik Cak Basman iki pin foto tukune ning ndi? Ya. Cak tukune ning ndi ya sarunge ya? Ini toko ini apa ya? Sama toko Pak Sugeng. Oh, sing iku nduwe sarung iku. Oke. Sip. Matur nuwun. Besok ketemu meneh. Hai iki dulur, warunge Pak Sugeng. Ya, sing dodolan sarung. Tak delok ya apa modele sarunge wong tengger iki lho. Nah, Pak. Pundi sarunge? Oh, ini. Ini sarungnya wong Tengger asli. Sarung Tengger. Merke? Macam-macam merke. Paling tinggi bacanya Serikandi merknya. Oh, sing paling larang? Alus? Lemas. Ya napa, Pak? Ditanya kacang. Nih, sini, Pak. Ini sing paling larang. Paling larang, oh iki dulur. Oh, pancen lemes dulur. Enak, adem. Karya tenun asli. Deklane. Oh, karya tangan. Oh, sanes mesin, Pak. Sanes. Grejek. Oh, ngene. Oh. Pak, pinten iki, Pak? 350. 350. 350. Oke, sing murah sing dompete rada tipis-tipis. Ah, rada tipis. Ah, sini, Pak. Sini. Emang barang iki beda. Oh iya. Beda, Pak. Beda. Macam-macam. Kan lebih lemes, Pak, nggih. Lemes lebih. Luwe lemes tapi yo tipis. Tipis. Nah, lek sing murah iki piro, Pak? Sekitar 200.000. 200.000, Pak. Iku dulur. Paling murah 200, paling larang 350. Nah, sing bedakno sarung-sarung iki ambek sarung sing biasane tak gawe ning omahe opo, Pak? Sarungan akeh. Iki sarung macam-macam kan, contoh wae mau iki. Heeh. Iki mboten iki damel khusus yang anake damel temu-temu. Paling nemplek. Lek adem dadi anget dulur. Lek panas dadi adem. Nah, iku macam-macam. Ndak duwe model koyo ngono. Adem dadi anget dadi adem. Iki sarunge wong Tenggeri iki dulur. Sampun, matur nuwun, Pak. Engko tak nggowo gawe oleh-oleh. Nah, iki dulur. Cek Duh, ini Pristo, luwe wayahe. Iki wis jam makan siang. Oke. Tak nyang buwe warung iki wis sebelah kono. Ayo lho, melu Cak Basman. Wah, iku no. Wah, cocok nasi rawon. Wah, iku senengane Cak Basman nyetak rawon. Kira jajal iki. Bu. Nih. Aduh, wonten rawone, Bu? Wonten. Rawon kali apa? Empal. Kebo. Batu sus. Ya. Nah, ini empal-empal, ya? Iya, empal. Nah, yang siapa kan, Bu? Kali limpo, ini kok limpo, ya? Kebo. Kebo, kali kebo, ya? Nyuwun sewu lho, Pak, Bu. Derek Langkung, kula jenge ngamen, angsal lho, mboten. Iya, monggo. Kartanyono ning awi medhot janjimu ambro cakek nuruti angen-angenmu sakabehane wis taturuti tapi malah bencani udah malah tak tutui dalane metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepion musing marai hati
tanpa beban. Matur suwun Mas, matur suwun. Tahu Bu, kula badhe ngamen. Matur suwun Bu, matur suwun. Mit, suwun lho Bu, matur suwun. Ah, riko-riko dulur. Lek kepengin weruh jenenge Bu Her iku wayune ya apa? Ha, ya. Her. Nah, iki Bu Her. Nah, Her. Dalam. Leres ah. Jenengan sadyan mulai cilik iki. Leres. Wah, ndak goro berarti. Cak slamet mang Bu Her. Ya. Mulai kapan? Wis oleh tinedhang 40 tahun. Oh, 40 tahun. Ya, sejak kecil. Wah, kate ndak legend ya apa? Wah, oh iki. Nah. Sambele mantap. Wah, kok ngene iki? Sambele lho. Wah, nek riko sing seneng pedes ya, makmu memol tok iki lho. Nyus. Sadyan opo maun? Wer. Nasi rawon. Rawon. Babat. Babat. Usus. Usus. Empal. Kebo. Kebo. Ya, nasi campur. Wah, itu campur kali. Ayam kampung. Wah, ayam kampung wonten lho. Lek sate kambing kali gulen iki, Bu. Sate gulen iku anu kono kuwi. Oh, lek riko-riko kepengin karo sate kambing ambek gulene Bu Her. Yo, pesen catering. Ya, monggo. Nomore ning kono iku. Oke, Dulur. Nah, sik. Pundi pesenan kula? Nggih. Nggih, jane damelaken kula tak ngopi sik, Dulur. Kopi deh, kopi lereng baru nih. Nuhun sewu Bu, permisi, ada ngamen. Enak kopi remas, udah enak rasa nih. Yang tiombe seruput, gak tawa-tawa kancane. Barang enak kok, tiombe dewe. Yang ditake amale kape mangan dolanan kape aku ngamen ora dikatene elingo mas kebek bukune wis kakean dosa-dosane iki ceritan kulombo tirungo ditutupi ae kupinge lek jere manungso di sosiale mbok ileng wis meneh kebek kukune moe kang wis ngenteni wayahe waduh untuk malaikat banyak ha iki kok nyindir aku ya
timbangnya dari nyender. Eh, kene, kene ndak di sniper malaikat tau. Nunggu kene ya. Nah, terus mau masih. Nah, mari ngopiring. Bereng emang. Hah? Bereng. Oh, masa. Nggih. Bu, kopi malih tunggal. Niki. Nggih, nggih. Lari melas niki, tak akan, Bu. Ngamen tutup dia ya, Riko. Gua pun mumpung-mumpung, Mas. Hah? Mumpung pasar. Hah? Besok lagi berarti? Oh, sampun, Mas. Sampun, tapi dereng sekap. Aja untuk bahas maru. Beret, beret. Ini Riko ngerasa no, rawone Bu Herbisa. Ya. Masuk, Mas, malah terus pun. Kopi? Seneng kopi? Oke, Mas. Ya, kopi bisa. Matur suwun, Mas. Pun diparingi kopi iku lho. Iya. Kopi tak tukokno. Ya. Siap, Mas. Masuk. Mangan rawon tak tukokno pisan mari. Matur sembah ya. Mas, matur. Mak nyemol. Nah, semangkan aku mbok sendiri tok ae jeneng Cak Basman iki. Nggih. Ya, saiki ya dilem lho rek kan wis mari di kopi meh mangan. Ayo, pengen terus suarane sampean lek dilem Cak Basman iki. Masuk, Mas. Ya, Pak. Ceritanku pun dirungane kula pengamen sanes tamune nanging tiang ganteng rupane bagus sak gantenge api atine mantep Riko ya. Matur suwun, Mas. Tose. Masuk. Nggih. Buer. Halo. Mantun, rawon kula. Ampun. Punti, Buer. Nggih. Ah, pun radi badhe semaput niki kula, Buer. So. Mas, sampean rawon pisan apa sego campur? Oh, sego campur mawon. Oh, sego campur. Sing niki sego campur, Buer. Nah, ning kene iki, Cak, ya. Warunge wis legend. Wong podo ngerti kabeh ning kene. Wong Senduro takon rawone Bu Herko mesti ngerti. Ya to lho. Ya. Dados saerah, Mas. Hah? Saerah dados. Sae tur murah. Masuk. Oh, saerah. Sae tur murah. Oh. Iki singkatan-singkatan anyar to lho. Saerah, sae lan murah. Sae tur murah. Oh, iki lho. Ya. Masuk. Masuk. Wae, iki lho. Rawone Bu Her. Ya. Iki rawone, iki sambele. Wo iki daginge kuat gitu lur. Wo iki kebuke. Eh, tak tilikane duduhe itu lur. Wo. Wancen luwek kok anjen lur. Luwek kok. Masih bening ini ya, bening ini. Tapi enak lur. Kok iso ya? Biasane rawon sing bening iku bumbune ndak pati merasuk. Sing wis peteng, padet. Wah, iku sing merasuk. Tapi iki bening rasane masuk dulu. Enak sih. Tak kopiok ambek sambele. Iki. Iki tak kopiok ambek sambele. Ambek nggih. Kecambai. Nggih, sambel niki. Kita paringi wis nang buta kerupuk. Nggih. Wah. Pedes. Wah. Pedes, Lur. Iki sambele. Sambel mentah, Lur. Kroso. Wah. Wah, pedes, Lur. Pedes. Kembali ya. Lur. Riko ya, tak duduhi. Tak duduhi kabeh iki. Empale. Wempu. Koyo prestoan dulur. Jenenge bumbune dulur. Ndak usah dipangan ambek rawone, ya. Bumbune iki mrewasuk. Ning empale dulur. Mantap, mantap. Buangan ngene tok. Enak dulur. Yo cak rasane enak. Mau masuk. Enak. Enak masuk. Kebuke. Gak nemu ngene iki, Cak. Di Asia Negara, Cak. Oh, Asia Negara. Asia Tenggara. Iya, Cak. Bener, Cak. Baru saya iki tok. Iki kebuk, Lur. Dek, tak rasane kebuk ya. Melayang-layang dulu. Enak. Ndak goro banyak wong-wong ya. Wah, jempolan.
Wer. Salam. Jenengan kok saged damel rawon enak ngene iki. Niki pancen anu, dodone pancen bening ngene. Oh, nggih. Memang ndak dikek budak. Mboten. Napa kok mboten anu? Pompone sekedhik. Oh, pompone sekedhik tapi nyoto. Rasane anu, Wer. Lekoe kroso. Hmm. Daging ini ki anu dimasak dhewe pancen. Nggih. Masih terus. Mboten bisa dipristo niku digodhog biasa. Loh, nemen, Wer. Nggih. Iso empuk ngene iki. Empuk, nggih. Empuk lho, Lur. Bumbune keboe nggih sami. Sami. Kuwi empuk ngene lho, Lur. Pirang jam, Wer? Niku. Pirang jam sampean? 2 jam. Kebo ambek dagingnya? Kali jam. 2 jam. Tuh, makane iku, Lur. Iso empuk kok ngene iki. Sambele kula bedhek mentah pancen. Biasa nih, uang gak sambel itu tuh lor, digoreng gitu. Nah, digoreng. Nah, lagi sambel mentah, lomba mentah. Mentah. Tomate? Tomat mentah. Maka nih, jadi seger rawon apa ini rasane bung tutui rawonnya enak, kecampur sambel sing mentah, seger langsung kroso tuh lor. Mantap. Mantap tuh. Oke dulur. Cak Basman ngate nutupno panganan enak iki dulur. Ya. Dadi riko-riko peno-peno lek kepengin rasakno rawone buer. Ngrasakno empale sing empuk tapi apa mang jenenge? Maknyos. Maknyos. Sae, saerah. Sae saerah. Tunggu dulur. Ya, saerah, sae tapi murah. Sae murah. Woi, iki. Seperti ini ya dulur. Buer bukae mulai jam 7 sampai jam 4 sore. Jerene buer. Ya. Buntino buka dulur. Jerene lek arek-arek saiki los, ndak rewel dulur. Masuk. Dulur. Ya. Terus ikuti acarane Cak Basman. Ya. Riko-riko mesti ngerti wisatane Lumajang opo ae. Kulinere Lumajang opo ae. Ya. Panganane Lumajang opo ae. Nah, saya ini ada hiburan anyar pengamen jalanan melas gitu loh. Gitu loh. Tetap melu Cak Basman. Dolan mangan bareng Cak Basman. Sekorawan enak rasane mantep pisan yang ngelak bumbu-bumbune panganane sekecoe simbole maknya carene sego rawon enak rasane mantep pisan yang ngelak bumbu-bumbune.